suruh munyuk. Ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel itu yang suruh menggul HEHE. Oke teman-teman, kali ini persiapan saya mau jalan-jalan. Gak suruh tuh liburan rong jalan-jalan. Ya ini saya pas yang perlu jadi gitu nganu guys. Apa jenis guys? Dek nane pas rono kigung. Kayak nek rencana udah. Kalau kali ini saya ada pengen duluan rono, pengen jalan-jalan dan gay konten guys. Ya wes ikuti terus ya teman-teman. Ki cek ngelempiti pekakas jeruan guys. Tuh, tak lempiti. Mau disiapkan. Nah ini tak ini malah pihan. Moh kesel tiwas kesel di notok. Nek gak sedino. Nek emelok. Nek sedino tak melok kesel jen. Ini tak kayak ngisor tapi mesti gue tak udah ngisor diri guys. Pak Rafani dundan mas om. Nek sing dik nane sing gue kira rono wongi. Nek iki sing gue kira sing pengen rono aku. Nek ya aku yang tak selain dia nih guys ya. Kok tak lupa tak tak nene. Kalau montorku tak servis lagi. Kaos kemarin kaos sih cep balik nolongnya ini lek karo iki gas kok lali minyak rambut nanti tidak lupa ini sementara kisah aku tak cukup baju tipe apa nih terus persiapan nggak apa sore neng kono gak pengen neng kono nginep mbah rong bengi mbah sewengi mbah telung bengi mbah guys kok pengen rono aku yo sementara gini dulu kengko aku njupuk power bank bareng jas-jasanku kok nek lali yo nek lali kok nganggo cas ngene sapa malah mumet salen nek anjir rokan lali kok nanti kok kaosnya ireng ireng tak cukup nih sing ning temeane yo guys ya Mbak Nur sik Mbak Nur Mbak Nur halo anu sampun dados Mbak tapi dari tidak pakai nota iya dan kowe boso ya. Terus boso terus tak suwogrok kok kene kesabaran motor ben gak bosen ben rene rene. Ya wis dilengkas OTW OTW. Iki anu, iki metu mbak bojoku tuku semen dulu. Oke. Okay. Tarung gawe kok. Siap bosku. Nggih, ndak cek. Nggih. Mbak Nur lho. Gowo iki. Ini adalah alat untuk kerja ya. Di bawah. Kene gak tak gowo aku muda amoh. Guys.
Ya, guys, ini kaki tadi. Udah punya kali. Mau kapas, itu bersih. Soalnya ini kalau noise safety lagi kapas. Oh, belum bagus. Cukup power banking. Lewat sini aja soalnya kayak enak senyap kalau musik. Kita laku. Onyo di sini Onyo. Iya Mbak. Iya. Mas aku mau dolane endi? Mas aku mau dolan di mana? Karena lu guys. Kudunya udah dibalik mungkin tadi. Kayak dibalik mungkin. Bahaya. Vin, kalau Vin balik na Vin. Vin. Vin no. Kita gini Mbak Denny balik na. Gini Mbak Denny kalau balik na. Guys. Wo. Caca. Kita gini Mbak Denny balik na. Patahin si Ori. Lewat pula ya, samping tu. Besok muda lali ni. You know? You know 2000? You know, we you know. Hal apa tu nengi you know 2000, jaluk duit 2000 guys. Besok ini. Barangan nanti jaluk 1000. Mau ti kongkong ni kono pak saya ki. Ngeri pura. Angel, angel. Duh, suka nah. Oh, alah. Nyah. Nyah. Cekri. Ayolah, cepat ini tuh sate. Nyah. Mbak Denny, balik no nampan. Kok liwat kene nah ya? Oke. Mau jadi guys. Ih. Anjak wis mbok parani. Wong ngene ndi? Dulan, ukur mulai. Engkau kini kau nganu guys aku es packing. Engkau nak kayak sedang kau berarti yang kau isu berangkat. Kamu pengen apa sih kamu? Trail. Pengen trail? Dulan trail kan bisa malam. Jajo kan mau hari minggu tau. Ciri sopo, masuk ijo. Kau ciri sopo leh? Oke. Jere wong dhewe guys iki aku ape njupuk. Iki aku ape njupuk motor sik guys, motorku iki tak serviso. Motorku iki tak serviso guys. Lah. Kira iki iki wayahe servis. Tak penak. Ngene dadine yo. Kita serviskan dulu soalnya ape tinggal lungo nek gak diserviso ku yo piye ngono guys yo. Tak penak. Wes iki ambil Mas Rifa iki ambil motor dulu. Soalnya ayah aku kan gue ngomong berarti ya, Mas. Berangkat dulu. Mas, ini jane pekerjaannya dua. Double. Ngeri. Wong ini endi, Mang? Jero. Wong ini jero. Yo. Mam, Bu Um endi, Mbak? Gak apa-apa, Mas. Nyah, Mas, bayar, Mas. Aku pedang mulai kok. Apa utang? Oh alah. Ben Mas kok. Nya sampai sampean kok. Iki lho Mas uangnya. Bojone Mbak Nur guys. Bungan bangun nang ngeri. Gak kena. Bungan bangunnya cah ngeri dik nih. Tapi parah nih aku mau beli.
gak omosokan apa ki jenenge lancang marang mburi rono. Iki leblah-blah ae ora ta. Mak aku nembek lebokno kuwi. Apa sih? Urung. Bukan mburi rono. Bangun apa aku ning mburi lancang lho. Jembar kalau makan. Lah, kowe pe turu kene ya? Iya. Lah, mam kulon buku apa? Go hotel. Piye, Mas? Oh, kontrakno kondiang wong ki. Jiana. Oh iya ngono ya, bener-bener. Aku suruh-suruh ra entuk tapi. Apa nih? Bangun. Nutukno kok? Oh ya wes. Meneruskan. Nek nutukno boleh. Wong kita dia bangun suruh-suruh meneruskan. Bangunan dek nanti, bangunan nanya. Estai libur. Tak dulu ini. Ketapa ini. Oh, tekan jeblis kono. Aku pengen rau mam kalau tidak tidak jeblis tekan guri kono lah yo. Penak malah. Piye tak iwangi yo. Opae mangan. Emoh padha ae. Berkat akeh yo nanca. Sudah, Mbak. Motor saya sudah jadi. Apa? Motorku wis dadi, guys. Anu tarak yane. Apa jawe? So, bene. Diteket nggo. Nah, ndak ada makan iki kok Terombong kok tadi. Dayo. Layo tak dundung asolo wes. Tentu, ya. Mah, kok dadak aku ape lumuy? Ndak ya. Ndak gawe kok. Gawe apa? Gak aku gawe saiki kok kok jemah kok. Astagfirullah, sak jemah ta saiki wis semek, guys. Iya, aku mang pas wayah anu roh-rohe, Mak. Brak. Dayo kuwi. Loh. Terus yang diingi, aku malah dia bengi yo. Apa budal yang pasar? Kok enak saya mencari yang ciblok ni, pentolak ni, saya ni dur kumbung lo. Pluk tak cukup. Apa sebenarnya? Gak roh, bener sak ni. Gaya pentol apa apa? Wewet apa? Apa? Mosok. Iki lo tak tidur naik je, gesek. Kau ni neng di kau nak kecelakaan? Aku ora diciploki. Lah aku dek ngene kono koyo enes nyedoki tapi tak golek kok gene opo-opo. Nek enek apa? Cecek tapi kok aku gak kono apa kecebakan gak sida. Tapi ya koyo enek sing opo kaku. Dadi seso iki keburane mboke. Mbo? Lah to. Sak seso iki seso. Seso bae. Bodor main Mbak Limpas, Yes. Aku ki lagi koyo diantem nek sore. Pak ejek ya. Diantem wong tak golek kok gak enek pas aku hani nggodho aku kok kon lobok ning sore iki. Iya, tak golek tapi gak enek apa-apa, tapi berarti dhisik aku. Maune nek cecek teblok dan bar iki terus kok jembok wong tapi gak ora enek. Berarti dhisik aku iki lho. Iki sawo nek kok blok berarti kayak kes blok goblok kayak kes. Sawo. Wis sawo. Lah wong ora enek wit sawo iki, Bu. Lah kok ya ndak ra digawe kayak kes rene ceblok. Duh. Iki ki yo dadake yo ndak bengi yo cek anyar. Dayo, tiga manuk kuwi kok. Kayak enak manuk ibu. Kue apa roh anak manuk. Kue gesek kadang ni kalau gesek. Baru maghrib iki ciblok tak dulu itu. Kue topo, wong kono ki pelem terusan. Oke enak roh. Iki cek telas sih kita telas tak. Telas apa sawo? Kita tak ya sawo. Baru kue begini mak diantem. Hi serem, omah Mbak Lipah. Kayak kaya ini lo. Aku kue buat nengantar kaya ini lo. Kayak diantar tu kayak enak tak boleh diantem. Apa kayak enak. Awan sirahku sih. Kok enak cecek ceblok tapi aku yo ndak mesti cecek tapi keuntung gak keceblokan aku mana sawo itu sih kuwi kuwi sing digawe manuk gak roh dhuwur
Aku ki HP budal, Bo. Wis roh manuke ki mlaku kok gak replok ngono. Lah manuke kok gak kui kui kok gak ngono. Ora arah le wong manuk tek ngono ora arah emang tak pe ngono kabeh emang. Tapi pas ana Mbak Putri yo gek enek mari. Ya wis guys, gimana dadi kesuwane? Persiapan dadak wis siap payah rokan kudu ngulih. Yo wis. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, ojo lali di share baik-baik di bawah. Iklannya aja skipin terus bayaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Iki ceblokan, Mak. Ceblokan kok emek, Mak. Iki men emek kaya ceblok sak togor. Pas aku